hormati Mimine Adelia, mamane Adelia Kang Dasim sing di Bondol. Terus kanggo nang Bos Redon salon tuan hajat. masih melek Wis seluruh dina jenok. jage. Iya. Kanggo bos redon minangkane calon majikan. Orang ketinggalan maning kan Mas. Kanggo sapa cewek ayu. Kanggo Mama Erepa Mimenok Susi wong tua sing paling enak. Bener. Kanggo sedulure sampi Sapa? siapa? Bunda Elian, Budelia. Mimi Gresi, Terus kanggo nang sapa mari sekali. ayo. Nana Angel. Priwen carane, priwen akale, pengen kelakon, pengen ketemu. Kanggo sing dia lagu pengen